menika Pandhita Sukalima Begawan Durna. Sing gambar bindi Satriya Mbana keling Raden Jayajatra. Wah, mundur wae. Mboten Raden. Mboten. Mundur. Ngacut ngawur. Wah. Retnala mundur. Yen ora mundur aku bali. Colke Wratnala. Panjenengan Raden ampun kundur dadi senopati durung perang kok bali menika dos pundi? Pak kowe iki mung sak abdiku Sumantaka wani njambak rambutku Barat Cana. Badhe mlajar dhateng pundi Raden? Aku arep bali tan Wurwa yen maju perang mati dening para Kurawa. Langkung prayogi pejah katimbang uci reng pupuh mila Raden monggo kula aturi kendel kula badhe matur dhumateng ndika Raden. Ya ning aku culke dhisik kowe arep matur apa? Nggih Raden. Matur apa?